Sono setan iki yo, Brek. Kena rabies aku di banyu. Lah wong asline gamelane ning kene asline ngene. Cuk. Ayo Mas Elang dikasih jaranan lagi. Tarik, Mas. Yo yo. Ah. Aman. Kari jaranane tok reoke mari. Wayahe kaku marine ger. Yo yo. Iyo, persiapan marine rampak baroger. Ah. Iyo yo yo. Wayan. Iyo. Ah. Iyo. Hey. Totok nolakonmu ger kari tiyan ger. Mosok tene macam niku diudan, ha? Ayo ger. Yeay. Gile lundro. Haha. Ah, boleh lihat ger. Iyo. Oh lah ngisruh iki. Apa ge ngombeni wedhus iku? Aduh blae. Aduh wes ono ae iki. Aduh. Ya. Masa setan guyu. Setan guyu
Aduh. Kok selontongan niku? Lah, dadi adus wis. Aduh. Lain. Parah. Kapan kapan? Ayo. Seger. Aro. Semakin sore semakin nikmat aro. Ya. Engko dadi adus wis. Borongan le. Borongan. Alus. Iyo. Lah. Oh. Oh. La. La. Esroh itu aduh ana setan guyu ya setan apa guyui ha torong atus ayo lah. Aduh, sing kena iki. Aduh. Lah, sing kena. Dendam iki. Lah. Aduh. Lah, mosok kalale. Masa setan kalah le? Iya Pak toh. Ya Pak toh. Iya. Ayo. Mari ngene nang kakule. Lah. Asik ira rewel.
Aduh setane, aduh setan nomor pilih setan niku. Apan setan lu caulan wan. Yo. Hei. Hei. Ayo. Manteka. Aduh, ngesro iki. Lah. Hop. Hop. Kono lewat jane endi, Cuk? Yo, lewat jane endi? Awu, mambu celetong yo. Mentolo kon. Bayarane turun mambu celetong. Age bayangno age, jek wajani sore kandang lho. Potongane kok bejodono. Ndak setane lagi. Ndi wajane, Bang? Neng. Loh. Pon bayarane turu metu kepreset. Apa ndono gedang? Mosok kepreset janur iki, gak masuk akal. Ayo, aku sing ngocek cute. Kenek kon saiki le. Pendile kotak. Ayo kon. Iki aja jenenge setan klopo sawit. Ayo le kono koson le. Lek perlu sikatono untune iku. Wes iki. Wes kurang situ. Ndak kurang situ iki. Kade opo? Wong kono ajan muni sore kandang ku lho. Kaose juta sing adil. Aduh. Ora. Iya. Tur dicoplok kaose. Ayo, juta dhisik. Juta ayo. Liane juta kok dar juta iki. Gile lundro. Iya Pak Tor rek. Ya udah. Iya Pak Tor. Apanya Pak Tor? Iya lah. Iya. Jongoris. Iya. Apa oleh? Aduh, lain karo le. Ona. Ayo. Ayo. Jongor kan. Aroh. Baris ditoto. Ona. Baris ditoto, ayo. Kacamata ni sapa iku mengko? Aroh wes. Saya ayo komandane sapa iki? Siap Mas. Ayo, dono ceritane setan guyu. Menempe gerku, lenak nurut jeblak narare. Ayo, aku sing nyiapno kene kona. Kene aku arisane wis. Aku kena arisan, mana mau? Kereng mau. Hop. Diam kau, aku kuduk jadi batu. Apa kayak boyo kowe? Yo, iku kayak mari nyapu celetong kon gebukno ndas. Kon buka aib tadi. Ayo. Kene lo, angel temen tuturane. Ayo. Napa? Siap. Loro, ayo. Yo. Apa? Keliru adan deh.
Wah ya sholat ya. Yo, gak. Wah, petangnya kok cidor. Aduh, kon koyo ulo. Ndak iso ketemu kok ngene iki ndak iso. Oh ini akeh cacinge iki. Cidor. Ayo. Ya, gak. Serong kiri. Nanti serong kiri tapi yo. Ini le, oh ya. Serong kiri, gerak. Kon kok iso kok mlakune riyan ini lho. Serong kiri awake to ngene, Cuk. Nah, wes, siap gerak, tak takoni saiki kon. Tak takoni, akeh omonge. Mas, namanya dari mana? Keliru. SLB sekolah luar biasa ya. Ya, kok ngene ya. Mas, namanya siapa? Sapi i. Ngono. Mosok mari nyakon rewak-agle. Lho. Aduh, ompongnya untune. Ayo, namanya siapa, Mas? Paidi mas. Paidi. P-nya apa? Pengkor. Paidi, P-ne pengkor. Ayo kita takoni ngene. Mas, namanya siapa? Panabar gitu. Udah takoni jeneng bisu. Mas, namanya siapa? Daru tak sodok. Tak sogok. Ala keri. Aduh, Bu, saweran mau Bu coba kuwi. Ayo Mas, namanya siapa Mas? Paimin. Demen. Paidi. Takoni saiki. Koni iso nyanyi apa joget? Doh. Iso nyanyi apa joget? Kabak. Iso nyanyi apa joget? Ndak iso apa-apa. Ngono mulai ae kono. Iso nyanyi apa joget? Ndak iso kabeh. Berarti kon saiki kon berarti iso nyanyi ambek joget gecek kok delono miki. Lah kon mari lek Yo, artis dari Samarinda ya, namanya siapa kenapa mengirim bola lempar ke dalam? Yo! Hop, ya. Oh ini katanya Yarno metune coba bal-balan nih kok iso jadi kiper ya. Wiki melo ae. Potongan kok kerupuk. Ngate rono, ndak kanggo sian, marine kanggo kon. Ayo si Yarno sing tepak ngono lho, aku ate metu. Iki kan waktune ngedom ya. Adewe jaga-jaga bek nawa tuan rumah metu nyangon nak dhewe. Nggih monggo Mas Lang pen tarik. Gendeng opo iki? Siksa kubur lho. Ngawur kono ku. Ngawur kono ku. Gendeng apa Mas? Oke. Pertemuan dua. Doh. Pertemuan, duduk ketemuan. Yo, monggo. Ayo, golek nang tuan rumah le. Yo, nyang pawon wis. Mlebu pawon buri. Iya. Persiapan rampake mari nih, Ger. Yo. Oh.
apa batu? Oh. Lah. Oh. Ah. Ah. Oh. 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 Ah. Ayo ger, danguan ganti ger. Oh, dang ganti ger. Ayo ger. Oh, oh. Hey. Ah. Allah. Hop. Loh sing kena kon. Loh. Kok enak. Mari oleh beces ngono, ndak iso. Ah. Ya. Ada. Ya enak er. Lah nyetiku lah dikenakan. Wah. Ah. Ayo ditutup ya Pak Ger. Ada. Koen lah. Rampai ger ya.